rujil imam indal menalikane metune imam. Habarana sapa Husain Nuhur isin qala sapa Husain hadatsana sapa Al-Fadl bin Musa an Ma'marin an Ibn Abi Kasirin an Abdullah bin Abi Qatadah an Abi saking bapane Abdillah qala sapa Abi qala sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila uqimat indal menari masjid iqamati apa salatu falatakum monggo aja padha ngadeg sapa sira kabeh hatta tarona sehingga padha wis weruh sapa sira kabeh ne ing ingsun kharajtu halis metu sapa ingsun maksudnya keluar dari rumah masuk ke masjid. Kitabul Masajid itu kitab nerangke pira-pira masjid. Al-Fadlu iku kautaman fi binail masajid ing dalem bangun pira-pira masjid. Abarana sabab nu semana kalam sapa ngamar hadatsana sabab baqiyatu an baharirin an Khalid ibn Ma'dana an Kasir ibn Murata an Amr ibn Abasata anna Rasulullah iku kala dosa Rasul manutai sapa wong iku bana bangun sapa man masjidan ing masjid yudhkaru kang den sebut-sebut apa Allahu asmane Allah fi ing dalam masjid berarti masjid makmur gawe ibadah ora namung bangunane sing megah tapi sepi. Bana monggo bangunake sapa Allah Gusti Allah. Bana monggo mesti bangunake sapa Allah Gusti Allah azza wa jalla. Lahu kedue man petan ing omah fil jannati ing dalam swarga. Makanya kalau ada pembangunan masjid ikutlah andil, ikutlah terlibat agar kamu dibuatkan rumah di surga. Minimal nak kowe ora iso bantu wong sing bangun masjid minimal aja tok ganggu. Kono bangun masjid ki wis rekoso kowe jek tok ganggu. Al-mubahatu iku bangga-bangganan, saling membanggakan. Fil masjid ing dalam pira-pira masjid aparana sapa Suwaidun Nasrin qala sapa Suwaidan bana sapa ngadul barake an Hamad ibn Salamah an Juba an Nabi kilapatan nasina nabi iku ladu sapa nabi min asrati saat iku setengah sanggeng pira-pira tandane dina kiamat, alamatnya hari kiamat. Ayatabaha utawi ento saling membanggakan sapa anasu menungso fil masajid yang dalam bangunan masjid itu tanda akan kiamat. Besok orang saling membanggakan, wapik masjid nggonku, gedhe nggonku, keren nggonku, mewah nggonku. Mosok masjid kok mewah, asli mepet sawah kok. Mewah nggonku, masjidnya mepet sawah, mewah nggonku. Saling membanggakan seperti itu malah pertandakan kiamat. Zikru ayi masjidin iku nutur endine masjid wudhi'a kang wis den gawe utawa diselake apa ayu awalan ing dalam kawitane. Mana masjid yang pertama kali dibuat? Abaruna sapa Ibnu Hujrin lan sapa ngali atasana sapa Ibnu Musirin anila masina Ibrahim kalan sapa ngibren kuntuana sapa ingsun iku akra maca sapa ingsun ala bil Quran ala abi ngatasé bapak ingsun Al-Qur'an ing Quran fisikati ing dalem dalan perkampungan. Bismillahirrahmanirrahim. Faidan dumatan ing dalem nalikane qara aqra'u faida qara'tu nuli ing dalem nalikane maca sapa ingsun as-sajdah ing surat sajdah monggo sujud sapa abi fakul sapa ingsun ya abati duh bapak ingsun atas judono toh sujud sapa sira fitori ing dalem dalan Pak sujud kok ning dalan piye to Pak. Fakolang sapa abi ini sedene iku sami itu tau krungu sapa ingsun abadar ya kula lan ngucap sapa abadar saal tu wis tau takon sapa ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam ayo masjidin uta intine masjid iku wudhi'a dibangun utawa den dadekake diselehake maksudnya dibangun iku wudhi'a den bangun utawa den selehake apa masjid awalan dalam kawaitane mana masjid yang pertama kali dibuat kalau dawuh sapa Nabi al-Masjidul Haram iku Masjid Al-Haram Makkah. Kultun sapa insun suma ayun uli utawi intine masjid iku wudhi'a qala Nabi al-Masjidul Aqsa itu Masjidil Aqsa. Jadi Masjidil Aqsa dengan Masjid Makkah itu lebih duluan Masjid Makkah, masjid tertua di dunia mungkin. Kenapa? Masjidil Aqsa saja itu dibangun zaman Nabi Sulaiman. Nah ini berarti kan ya Masjidil Haram yang dimaksud dibangun sejak zaman Nabi sadurunge Nabi Sulaiman pada Nabi Ibrahim bonobo.
Kalau dari awalnya ya inna awala baiti wudhi'a linnasi lalladzi bibakkata. Cuma kan nggak ada keterangan siapa yang bangun. Nah itu masjid yang ada di Bakkah. Bakkah itu nama lain dari Makkah. Biyen ya Bakkah ngono. Kul tu ngucap sapa ingsun bakam lan iku pira benahuma ing dalem antarane Masjidil Haram lan Masjidil Aqsa. Kala dawuh sapa Nabi arbauna iku 40 apane aman taune. Kacae 40 taun wal ardu utawi bumi. Laka kedue sira iku masjidun dadi masjid. Faitsu ma'adrakta mongko ing dalem dinggon nemoni sapa sira salat ing salat fasoli mongko salat sapa sira ai fi ayyi makanin. Lah masjid bumi kabeh bumi iki masjid kanggone wong Islam. Karena itu dimanapun tempat kamu boleh sholat. Lah makanya iki sing digawe dasar karo wong-wong saiki demo terus sholat ning gone jalan raya berdasarkan hadis ini. Fadlus sholati ben mereke keutamaan sholat fil masjidi ing dalam masjid al-harami ya masjid al-haram. Barana sabaqata betul ada hadatsana sawa alaisu anna fi an Ibrahim bin Abdullah bin Ma'badin Ibni Yasin anna Maimunah ya Nabi karep kanjeng Nabi ku kolat ngucap sapa Maimunah manutai salat pawong iku salat sapa man fi masjid Rasulillah ing dalam masjid Gusti Rasul berarti mati fa ini karena sedene ingsun iku sami terus ngrungu sapa ingsun Rasulullah ing Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale dawuh sapa Rasul as-salatu itu salat fi indil masjid Rasul iki Abdullah utama min ahli salatin bang sawu salat fi ma indil masjid sifahu kang selane masjid Rasul ila masjidal Ka'bati kejaba masjid kang ana Ka'bah maksudnya Masjidil Haram. As-salatu iku salat fil Ka'bati ing dalam jero Ka'bah bareng sapa kote batu kala kita hadasana sapa Al-Iswan Ibnu Syihabin an Salimin Nabi saking bapakne Salim kala sapa Abi dalam lebu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-baita ing Ka'bah baitu wa huwa ya Nabi wa Utsman bin Zaid wa Bilal wa Utsman bin Talha fa alakun padha ngancing sapa Nabi Usama Bilal lan Utsman alaihi mengatasi awak dhewe Nabi Usama Bilal lan Utsman falamma Fatah nulis semasane buka ing Ka'bah utawa bait sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuntu mongko ana sapa ingsun iku awalaman kawitane wong walaja kang mlebu sapa man falak itu nuli ketemu sapa ingsun Bilalan ing Bilal fasal tuntakon sapa ingsun hu ing Bilal hal salat atau salat sapa Nabi fi dalam bait hal fa'ilin ing buriding hal salat atau salat fi dalam bait sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala ngucap sebab Bilal nam ya salat sapa Rasul benal amudaini ing dalem antarane cagak loro al yamani ini kang bangsa arah tanah Yaman karone. Fadlul masjid iku kautamane Masjid Al-Aqsa ya Masjid Al-Aqsa wa sholatulan keutamaan wa sholatulan salat fihi ing dalem Masjidil Aqsa abarana sapa Harun Mansur ing lan sapa ngamar atasana sapa Abu Musir ing Abu Musir atasana sapa Said Ibnu Abdul Aziz an Rabi'at bin Yazid an Abi Idris al-Halani an Ibni Dailami an Abdullah ibni Amrin an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna Sulaiman bin Dawud iku lama banen lan bangun sapa Sulaiman Baitul Maqdis ing Baitul Maqdis saala monggo nyuwun sapa Nabi Sulaiman hilalan Bismillahirrahmanirrahim. Ing pira-pira tingkah salasatan kang telu. Salah nyuwun sapa Sulaiman Allah Gusti Azza wa Jalla sing nomor 1. Sing diminta itu apa? Nomor 1. Hukman yo hukum yusadifu kang ngepasi apa hukum hukmahu ing hukume Allah. Muga-muga nak menetapkan hukum itu tidak bertentangan dengan hukumnya Allah. Fa'udhian widin paringi sapa Sulaiman hu ing hukman yusadifu hukma Allah. Wa salan jawab sapa Sulaiman Allah ing Gusti Allah wa Jalla mulkan ing kekuasaan. Layam bahi kang ora prayoga apa mulkan liatin kedhe wong suci min ba'di saking sawise Sulaiman. Yang kedua minta kemampuan yang kemampuan itu tidak layak bagi orang setelahnya.
ya hanya dia saja yang pantas. Fa'udiyanu diparingi sapa Sulaiman hu ing mulkan layam bagi. Wasalan jaluk sapa Sulaiman Allah Gusti wa jalla khina faruha ing dalam semasne rampung sapa Sulaiman min bina'il masjid saking bina masjid jaluke Allah yaktia ing yen toh ora nekani hu ing masjid sapa adin wong suwiji. La yanhazu kang ora ngobahake hu ing ahad apa ila salatu kejaba salat fihi ing dalem masjid. Ayuh rija ing yen toh ngusir sapa Allah to ngetokake sapa Allah hu ing man min khati'atihi saking keluputane. Ayuh rija yen toh ngetokake sapa Allah hu ing man sapa mu ahadun layan hazuhu. Ayuh rija yen toh ngetokake sapa Allah hu ing ahadun min khati'atihi saking keluputane ahadun kayaumi waladat kaya ing dalem dinane oleh nglairake kayaumi mawaladat hu ing ahadun sapa umuhu ibune ahad. Jaluk siapapun yang sholat di Masjidil Aqsa dia dihapus dosanya seperti ketika baru lahir tanpa dosa sama sekali. Fadlu masjidin Nabi iku kautamane masjidin Nabi wa sholatilan sholat fihi ing dalam masjidin Nabi. Aparana sapa kasir bin Ubaidin kulan sapa kasir antasana sapa Muhammad bin Harbin an Zubaidi an Zuhri an Abi Salamah bin Abdurrahman wa Abi Abdillahi al-Aghurdi maulal Juhainiyin ya budak pemerdekane kaum Juhainiyin. Wa kana lan ana sapa Salamah lan Abi Abdillah iku min asabi Abi Hurairah ta'anahu masatuhune Salamah lan Abi Abdillah iku sami aku karone sapa Salamah lan Abi Abdillah Abu Hurairah tang Abu Hurairah yaqul lan ngucap sapa Abu Hurairah salatun utai salat fi masjid Rasulillah ing dalem masjid Gusti Rasul iku afdhalul wa utama min alfi salatin tinimbang 1000 salat fi ma ing dalem masjid sifahu kang selane masjid Rasul minal masjid nyatane saking pira-pira masjid ila Masjidil Haram kejaba Masjidil Haram Makkah. Fa inna Rasulullah karena sedene Gusti Rasul iku akhirul anbiya pungkasane para nabi wa masjiduhu ta Masjid Rasul iku akhirul masjid pungkasane pira-pira masjid nabi. Qala sapa Abu Salamah wa Abu Abdillah lam nasuka ora ragu-ragu sapa kita ana Abu Hurairah istine Abu Hurairah iku kana mone ana sapa Abu Hurairah iku yaqulu ngucap sapa Abu Hurairah an hadis Rasulullah saking hadis Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam famuni nanulidin cegah sapa kita annas tasbita ing yen to amrihna tepake sapa kita Abu Hurairah teng Abu Hurairah fi dalikal hadis ing dalam mengkono hadis hatta idza tufiya sing nalikane wis tilar donya sapa Abu Hurairah karena mengkono terus sapa kita dalika mengkono anak Abu Hurairah kana yaqulu intine padha hadis mau watala wamna lan maidu sapa kita alan nakuna yen to ora ana sapa kita iku kalam nawus ngomongi sapa kita Abu Hurairah fi dzalika ing dalem mengkono hadis. Cara saiki lho tiwas ora takok kewit mbisen saiki wis kadung mati nggih do ribut. Mbaya mumpung biyen iki urip kae takok senengane kok getun kok terlambat. Wis bar nggih getun ya biasa to getun. Hatta yusnada sehingga diisnatake apa hadis hu ing Abi Hurairah ila Rasulillah hatta yusnida nggih hatta yusnida sehingga ngisnatake sapa Abu Hurairah hu ing hadis ila Rasulillah maring Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam in kana lamun ana sapa Abu Hurairah iku sami akurung sapa Abu Hurairah hu ing hadis mirusake Nabi fa baina nahnu ala dzalika fa baina nulin dalam simang sonanu te kita iku ala dzalika ing atase mangkono-mangkono talawamna kami saling apa manglah ki maitu cara makna kono ada apa melehake jalasna mongko ngawori lungguh sapa kita Abdullah ibn Ibrahim ibn Faridin fadakan terus sapa kita dalikal hadis yang kang hadis waladzi lan perkara farotna kang wis pepeko sapa kita fi dalam hadis isine farotna ya zaman Abi Hurairah urip ora takok mandang Abi Hurairah wis mati nggih do ribut
min nasi Abi Hurairah saking teks tulisane utawa dalil tertulis Abi Hurairah. Iki kowe iki langsung krungu saka cangkeme Abi Hurairah apa kowe maca cathetane Abi Hurairah. Lho sing dadi masalah kok ngene iki. Iki min kauli Abi Hurairah. Abi Hurairah ngomong kowe krungu apa kowe maca cathetane Abi Hurairah. Lho yang jadi masalah ini nak babakan hadis ngono kuwi dibahas. Min nasi Abi Hurairah saking teks tertulis Abi Hurairah. Faqala nulung ngucaplan marang kita sapa Ibnu Ibrahim asyadun sani sapa insun anis dene insun ku sami itu kurung sapa insun Abu Hurairah ta Abu Hurairah yaqulah ling ngucap sapa Abu Hurairah. Aku sing dadi seksine Abu Hurairah kok ora nyatet terus diwaca wong ora. Dadi ora do maca cateten Abu Hurairah, ora maca kitab Abu Hurairah, tapi krungu langsung Abu Hurairah yang ngomong. Yaqulu hale ngucap sapa barrah ing dawuh kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa inni monggo setune fakrana setune ingsun iku akhirul anbiya pungkasane para nabi wa innahu lan setune masjid iku akhirul masjid pungkasane para masjid. Maksudnya masjid yang dibangun oleh para nabi. Maksudnya adalah akhirul masjid salasah al mashhud laha bil fadli au akhiru masjidil anbiya. Dan maksudnya bar kuwi ora ana nabi sing bangun masjid meneh. Ora terus berarti masjid keseluruhan berarti mengko entuk bangun masjid ora lho ya. Niku napa? Au akhiru masjidil anbiya atau itulah masjid yang terakhir yang dibangun oleh seorang nabi. Abarana sapa ketebatu an Malikin an Abdillah ibni Abi Bakrin an Nabati ibni Namimin an Abdillah ibni Zaidin ulan sapa Abdillah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma utawi panggonan baina baiti kang ana ing dalem antarané omahku wa mimbari lan podiumku iku raudhatun pertamanan min riyadil jannati saking pertamanane swarga. Abarana sapa ketebatu kala ketebatu subhanahu ana amarin tuhni an Abi Salamata an Umi Salamata nabi aku adalah sebenarnya nabi inna qawa imam mimbari sedune pira-pira cagake podium ingsun hadza ya iki qawa hadza ya iki mimbari iku rawatibu pira-pira undak-undakan fil jannati ing dalam swarga. Dzikrul masjid iki nutur masjid alladzi ussisa kang den pondasi apa masjid ala takwa ing atase ketakwaan. Jadi pondasi masjid itu harus berdasarkan ketakwaan, bukan kesombongan. Kamu membangun masjid itu alasannya karena takwa Allah, bukan hanya untuk kegawe apa bangga-bangganan. Abarana sapa ketebatu kula hadasana sapa alaisu an Imran bin Abi Anasin an Ibni Abi Sa'idin al-Khudri an Nabi saking bapane Ibni Abi Sa'id. Kalau jasa babi tamaro padu kudit mboten jidal. Nak jadala punika padu tapi secara ilmiah adu argumentasi itu namanya jidal. Tapi kalau tamaro mirok kuwi padu kudit. Padu kudit ya sing penting seru-serunan ngomong. Kowe muni aku muni, kowe bantah aku bantah. Dadi padu ambek wong ini paling repot. Imam Syafi'i mawon nate mungel. Aku nak debat mbek wong pinter kira tau kalah. Tapi nak debat mbek wong goblok sisan malah aku ora tau menang. Dan apa wong goblok kuwi nak padu sing penting suarane seru, sing penting bantah. Akhirnya sing wong pinter yo iki kudu sing waras kudu ngalah. Iki nak diterus ke mbak isin aku padu mbek wong goblok kono orang nganggo dasar, orang nganggo dalil, orang nganggo argumentasi, sing penting bantah, penting bantah. Jenenge tamaro utawa mirok padu. Nah cara bahasa Jawa maaf niki nggih sing profesinya kebetulan kusir jangan tersinggung. Debat kusir, bahasane halus debat. Debat yo kaya-kaya yo adu argumentasi secara ilmiah tapi kusir itu tukang ngendalikan tukar. Makane kok debate sementing seru-serunan, sabet-sabetan, pecut-pecutan ngono tok. Tapi yo niku simbolisasi debat yang tidak ilmiah. Orang mengajukan argumentasi tapi sing penting seru-serunan ngomong.
Tamaro padu sapa rajulane wong lan loro fil masjid dalam masjid alati usisa kang den pondaseni apa masjid ala takwa ing atase takwa min awali yaumin saking kawitane dina. Faqala rajulun huwa utawi masjid ususa ala takwa iku Masjid Qubain, Masjid Quba. Sing dimaksud masjid alati ususa ala takwa ya Masjid Quba. Karena Nabi itu ketika datang Madinah sebelum membangun Masjid Nabawi itu sudah membangun Masjid Quba. Nabi itu kan pertama kali hijrah datang itu ada yang menyatakan hari Senin, ada yang menyatakan hari Kamis. Itu adalah mendirikan Masjid Quba. Terus dari Jumat berikutnya Jumatan pertama kali. Dan itu di Masjid Quba, belum di Masjid Nabawi. Niku mlane nak wong haji kayak biasanya dosok ziarah ning Masjid Quba itu prasasti tempat pertama kali kedatangan Nabi. Wa qala uta sapa lahru wong liyane wa utai masjidul ladzi usyata lakwa iku masjidur Rasulillah, masjid Rasul maksudnya Masjid Nabawi. Faqala sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa utawi masjidul ladzi usyata takwa iku masjid ingsun hadza iki Masjid Nabawi. Jadi yang diistilahkan dengan la masjidun usisa ala taqwa itu Masjid Nabawi. Itu secara fisik. Kalau secara psikologis ya berarti perintah sama dengan semua masjid harus dibangun berdasarkan ketakwaan. Ngoten maksudnya. Fadlu Masjid Qubain iku keutamaan Masjid Quba wa sholatilan salat fihi ing dalam masjid. Kabarana sapa kata batu an Malik an Abdillah bin Dinar an Ibnu Umar qala Ibnu Umar kana sapa Rasulullah iku ya tinekani sapa Rasul Quba ing Masjid Quba rakiban hale wong kang numpak kendaraan wa masilan hale mlaku sikil karena enggak begitu jauh. Kabarana sapa kata batu qala kata hadasana sapa Mujammi ibnu Yaqub an Muhammad bin Sulaiman al-Karmani qala sapa Muhammad sami turun sapa insun Aba Umamah ing Aba Umamah ibnu Sahl bin Hunayfin qala sapa Umamah kolong sapa abi kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utai sapa wong yuharaja mutu sapa man hatta yati sing gawa senengane sapa man hadal masjid ikilah masjid Quba india Masjid Quba fasolanu salat sapa man fi dalam Masjid Quba kana monggo mesti ana lahu kedue man apa adlan apa adlu ngene jenengan nah adlan nggih berarti kan sing tepat jane ya kana lahu ya adlu ya dadi isime kan to. Nah kana ya ajruhu ngono ora rada ngarang mengko dadine. Kana mangkono ana apa ajruhu lahu kedue man iku adla umratin ngono dadi khabare kanane minta mriku. Kana mongko ana dadi khabare ora ning lahune tapi niku adla. Mung ketok kok ya sing malah kagol lah ngono kuwi. Ngeten. Kana mongko ana lahu iku kedue man apa adlu umratin ngono wae to. Ganjaran kang bandingi umrah. Anak sampeyan arep tok peksa nganggo adla nggih ning niku wau. Sampeyan ya kudu wani rujuke ngarang dhewe ngono wae. Kana mongko ana apa ajruhu lahu kedue man iku adla umratin bandingi umrah. Monggo arep milih endi terkebe. Ma tusyaddu. Ma iku perkara tusyaddu kang den kuatake apa arihalu kendaraan ilahi maring ma. Berarti masjid niki. Ma iku masjid tusyaddu kang den kukuhake to den taleni siset apa arihalu budal perjalanan kendaraan biyen niku rohal nganggo kendaraan jaran unta niku jenenge rihal. Apa arihalu perjalanan atuh ilahi maring ma minal masjid nyatane saking pira-pira masjid. Abarana sapa matun mansuring lan pamandhet sana sapa sufyanane Zuhri an Zaidin Nabi Hurairah kala birurah an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi latu satu ora kena den taleni siset apa arihalu bekal perjalanan illa salah sati masjid kejaba nuju maring telu pira-pira masjid.
Masjidil Haram ya Masjidil Haram wa Masjidil Hadalan masjid iki Nabawi wa Masjidil Aqsa lan Masjidil Aqsa. Dalil ini sering dipakai oleh orang-orang yang selalu melarang tidak boleh melakukan perjalanan lain kecuali hanya ketiga. Kaya-kaya ki terus nak kowe lunga ning gone ngampel rento, lunga ning gone Kudus rento, lho nyuruh kok oleh ngarteni kok ngono. Ini maksudnya kula jenengan sedaya punika nak arep golek ganjaran sing gedhe wal muradu iku annahyu anis safari ila ghairiha. Ar-rihal hanya untuk 3 masjid itu. Dan ini sing sering niku diarteke ngoten niku. Tidak boleh pergi ke masjid selain itu. Lah terus njur piye nek ora entuk? Kowe lunga nang Masjid Agung Demak rentok ngono. Kowe lunga nang gone Masjid Agung Jawa Tengah rentok, lunga nang Istiqlal rentok ngono. Ya entuk bae. Tapi nak maksud mulai rono mergo pengen golek ganjaran sing luwih tinimbang liya, lah kuwi sing ora pas. Kowe salat ning Masjid Agung Demak karo salat ning gone Masjid Desamu Dewi ya ganjarane padha. Ngono lho maksude. Kowe lunga ning gone Masjid Istiqlal, ambek lunga ning Masjid Agung Jawa Tengah, ambek Masjid Baitur Rahman karo ning Masjid Desamu Dewi ya ganjarane padha. Sing ora padha kuwi nak kowe salate ning gone Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa. Kuwi maksude ngono. Ora terus berarti ora entuk lunga ning masjid liya kuwi ora. Maksudnya kalau kamu tujuannya kok untuk mencari fadilah dari masjid tersebut, maka enggak ada bedanya. Di masjid sedunia ini enggak ada bedanya soal keafdolan pahalanya. Yang membedakan hanya 3 tok. Masjidil Haram, Masjid Nabawi, dan Masjidil Aqsa. Jadi hadis ini jangan digunakan untuk melarang orang lain, berarti enggak boleh pergi ke masjid yang lain. Ittikhadul bai'i Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ora bai'i. Ittikhadul bai'i ku ngalap bai'at. Di bai'at itu disumpah janji. Masa jida ing pira-pira masjid. Abarana sabahana tunusarian mualazimin lan sabah mulazim hadasana sapa Abdullah ibnu Badrin an Qasim ibn Talqin an Abi saking bapane Qastola Talq ibn Aliin yo kala sapa Talq kharajna menuju sapa kita wafdan hale dadi utusan atau delegasi resmi. Jadi ini bedakan artinya sama kalau dalam bahasa Indonesia. Sampeyan buka ning gone kamus pasti kalau muncul wafdan dengan dhaifan sama. Dhaif artinya tamu, wafdan juga tamu, tapi beda. Kalau dhaif itu istilah untuk tamu pribadi. Kowe lunga ngene sedulurmu kuwi jenenge tamu. Tapi yang ini maksudnya wafdan itu tamu atas nama lembaga, atas nama instansi. Kamu datang atas nama pondok pesantren, atas nama madrasah. Kamu datang atas nama mewakili kelurahan. Saya datang atas nama RT. Nah kuwi jenenge wafdan. Tamu resmi atas nama delegasi atau perwakilan instansi atau lembaga tertentu. Saya mewakili kaumku lah, ngoten niku jenenge wafdan. Tapi kalau berangkat dolan ujung-ujung bertamu niku jenenge tamu biasa. Ila Nabi maring Kanjeng Nabi fabayakna nuli ngangkat baiat sapa kita ing Nabi. Kita berbaiat mengangkat sumpah. Wa sallallahu salat sapa kita mawentil masar Kanjeng Nabi wa abarna lan critane sapa kita ing Nabi an-nabi artina ing setuhune iku ing dalem bumine kita apa biatan. Kalau ini bukan bai'ah tapi bi'ah. Apa biatan? Sinagog. Sinagog orang ngerti? Ya Allah Gusti, wong ora ngertinan. Sinagog ya sinagog. Sinagog itu tempat ibadahnya orang Yahudi. Jenengmu sapa? Bi'ah, berarti sinagog. Bi'ah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna bi aridina sedune iku dalam negara kita apa bi'atan bi'ah utawa sinagog, tempat ibadahnya orang Yahudi. Maksudnya matur jeung Nabi ning desaku ki ana gereja utawa ning desaku ki ana sinagog ngono. Atau mungkin kalau orang Hindu Buddha di nggonku niku enten kuil atau enten apa enten candine nah ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Lan kedue kita fastauhabnahu. Bismillahirrahmanirrahim. Fastauhabna nuli amrih maringi sapa. Fastauhabna nuli njaluk paweweh. Fastauhabna njaluk paweweh sapa kita hu ing Nabi. Aisa alnahu ayutiana. Min fadli tahuri saking turahan banyu wudune Nabi. Fada anuli nyuwun sapa Nabi bimain kelan banyu, mesti njeng Nabi mbok tolong jenengan wudu mangke turahan wudune niku gawe sangune kula sak rencang lah sak rencang. Fatawadhu anil wudu sapa Nabi wa tamamadulan kagemu sapa Nabi summa soban nulungsake sapa Nabi hu ing mak fi idawatin ing dalem wadah mandang wudune rampung turahan banyune terus diwadahi cara saiki wadahi botol wadahi gendul wadahi gembes. Wa amara perintah sapa rasulna ing kita faqala dosa Nabi uhruju metu sapa sira kabeh fa idza antum nulike ing dalem nalikane fa idza ataitum nulike ing dalem nalikane wis nengkani sapa sira kabeh ardakum ing bumimu kabeh faksuru monggo padha mecao sapa sira kabeh bi atakum ing sinagogmu kabeh wan dhu lan nyiramo sapa sira kabeh makan ing dalam panggonane bi'ah bihadzal ma'i kelawan ikilah banyu wattakhidzulan gawiya sapa ndadekno sapa sira kabeh ing bi'ah masjidan ing masjid. Awas jangan salah paham ya, iki engko nak tok pelaksanake tekstual engko terus ana gereja tok bruk-bruke ngono tok gawe masjid enggak. Ini maksudnya dulu waktu kami masih beragama Yahudi kami punya bi'ah, punya sinagog kecil. Sekarang kami sudah Islam. Bagaimana ini Nabi? Nah, ya dirubah fungsikan saja. Dibruke digawe masjid. Utawa kalau model Abdurrahman Ad-Dahil apa? Ya cuma dicopot wae to. Sing maune kono patung-patunge ditutupi, dijibuki ngoten. Terus sing maune jenenge Gereja Hagia Sophia diganti menjadi masjid. Ya ngono. Diganti masjid. Padahal itu asli ini gereja. Asli ini gereja tapi dirubah jadi masjid. Dan sekarang sering banyak terjadi kalau kita baca di majalah-majalah perkembangan agama Islam di luar negeri atau kita cari tanya sama Mbak YouTube niku kathah niku. Jadi di Eropa, di Amerika sekarang itu sudah menggejala Islam sedang berkembang pesat di Eropa. Jadi di Prancis, di Inggris, bahkan di Inggris itu ada yang wali kota itu beragama Islam. Partai Islam juga sudah maju pesat. Di Prancis juga demikian. Bahkan sudah apa istilahnya kayak ngetren, jadi tren tersendiri. Jadi gereja-gereja itu sepi pengunjung, masjid semakin banyak jamaahnya. Bahkan sudah mulai banyak gereja yang dijual, dibeli oleh orang Islam berubah jadi masjid. Jadi gereja dijual jadi masjid. Itu berita di Mbak YouTube seperti itu. Atau berita niku di majalah-majalah ngoten niku. Tapi nak masjid didol ke gereja urung ana. Sing ana iki gereja didol gawe masjid. Kenapa? Karena kehabisan jamaah. Kulna matur sapa kita innal balada setuhune negarane iku baidun adoh Nabi wal harolan setuhune panase iku sadidun banget wal ma'alan setune banyu iku yan syafu merembes, ngertos merembes. Ya merembes kok ora mudeng. Mengalir keluar pelan-pelan sedikit tapi tahu-tahu habis ya ngerembes mudeng ya ngerembes. Ora mancur, nak mancur gede kaya kowe nguyah kae mancur.
Ngrembes ki ora krasa ngerti-ngerti teles ini jenenge ngrembes, ngricih teles kebes ini jenenge ngrembes. Lho, iki ngrembesan saka ndi ngerti-ngerti kok teles ora ketok mancore tapi ngerti teles ngrembes. Faqala dawuh sapa Nabi muddu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mudu padha ndawakno sapa sira kabeh ing mak minal mai sanging banyu liyane. Yo ngene to, nek iki banyune ngrembes mesti bahasane mungkin saiki apa ya menguap nggih yan syafu. Banyune iki Nabi diwadhi botol. Iki ra kitang ora diombe kok tekan ngene kula mriko pun telas menguap. Biyen kan ora botol wadhe, biyen wadhe apa? Gribo. Gribo itu terbuat dari kulit hewan diseni gawe wadah banyu. Lah sampean bayangke kira-kira apa ngrembes metu no mboten? Ya ngrembes to kulite melu teles suwe-suwe mergo njaba panas akhirnya jerone suwe-suwe ya entek. Nah, suwe-suwe entek. Makanya Nabi mengajarkan apa? Mudduhu minal ma'i. Ayo dijog banyu liyane to. Tekniknya kok ya gitu. Mulane sok menawa wong mulai saka haji nggo banyu jam-jamane sithik dijog ya aja tok seneni. Ya banyu jam-jame nggo saka kono paling namung 5 liter. Terus tukoke banyu isi ulang. Jog banyu isi ulang. Wis sing disuguhke asline ya banyu isi ulang mambu jam-jam sithik kuwi. Arep nggo jam-jam tenan saka kono ge nyuguhi tamu semono akeh ya ora cukup. Arti wadai apa? Wong beto banyu Zam-Zam niku nggih diperiksa, enggak boleh banyu bawa air Zam-Zam. Zaman dulu kargo itu mau menerima pengiriman air Zam-Zam, sekarang sudah dimonopoli. Yang berhak untuk mengimpor, mengekspor air Zam-Zam hanya tertentu, terutama Garuda. Berarti sing andum ki namung Garuda niku. Mulane sakniki banyu Zam-Zam semakin mahal mergane ngoten dimonopoli. Zaman biyen niku wong haji saka Makkah niku tuku gembes wiseni banyu Zam-Zam tutup rapet bayar ke kargo kirimkan pengiriman paket sampai Indonesia. Sekarang sudah dimonopoli, nggak boleh. Akhirnya makanya Zam-Zam jadi mahal. Ya kan hukum pasar kan gitu. Barang sedikit permintaan banyak, otomatis ilmu pasar mesti harganya akan naik. Padha karo wedhus lanang, ngger payah musim kurban larang, sing butuh akeh. Wedhus wedok ora patek akeh sing butuh, mulane wedhus wedok murah. Nah, wedhus lanang cilik 3 juta, wedhus wedok gedhi paling 2,5 juta. Lho beda adoh, beda adoh. Itu karena hukum pasar seperti itu. Makanya jadilah orang yang dibutuhkan agar hargamu mahal. Hargamu mahal. Jangan jadi seperti orang umum. Nah, mulane cah nang lanang cah nom sing salah paham akhirnya gen ora umum rambutnya disemir-semir, dijebrak-jebrak gen ora umum. Nah, tapi ya namung ketok wah namung nonton emang saya harus bilang wow gitu. Padahal kene satu ya sepetnya wong iki ya lah apa rambut dijebrak-jebrak disebir nganti kaya sapuduk ngono iki ya lah iki ya ben apa. Maksudnya kamu jadilah orang yang baik beda dari segi kualitas bukan dari segi penampilan. Lah cah nom sing salah paham terus yang penting tampil beda biar lebih dihargai. Ya regamu ki sepiro nek temu-temu kono ki. Lho kan beda, kancane ora hafal Quran, kowe hafal Quran. Mesti regamu beda. Ya ta? Kancamu reso pidato, kowe iso pidato, wah mesti regane beda. Ya, kancamu reso ngelas, kowe iso ngelas, mesti regane beda. Kancamu keset, kowe sregep, mesti regane beda. Liyane reso bengkel kowe iso ndandani motor iso ndandani mobil mesti regamu beda. Ya misalnya seperti itu.
Liyane ora iso ura-ura, kowe iso ura-ura, iso macopatan itu beda karena kualitas. Bukan ana bedan wong penampilan terus kene ditindik, diklewer-klewerke, gen ketok nak kentir kae tindikan pitu. Ngono kuwi apa? Itu tampil beda tapi tidak akan meningkatkan kualitasmu. Tidak akan meningkatkan kualitasmu. Hanya kamu bisa tampil beda, melaku gagah pedendang-pedendang. Nah perlu pitung dina ratus, nak wae esuk waduh cek-cek ngene ta. Saya klinyit, saya keren ngono rumangsane ya. Rahi nganti klinyit, ambune nganti wapek jarine saya keren. Nah ngono. Jadi boleh, jadi kamu jadilah orang yang berbeda dalam arti dari segi kualitas. Fa innahu karana setunhi fa innahu la yazidu illa thayyiban. Fa innahu karana setuhune almai iku la yazidu ora nambahi apa almai hu ing mak sing kae mau turahan banyu wudu mau hu ing apa mau fadlu tahur kok mau illa thayyiban kejaba ing bagus. Gampang. Gen ora entek dijagjoki terus ora. Tok jog-jogi ora ndadekke elek, tetep ana barokahe. Barokahe utuh, cuma jenenge sing ora utuh. Jam-jam dicampur nganti pirang-pirang galon, tetep barokahe jam-jam ana. Ngoten. Ya mung aja tok kandhake nak kuwi jam-jam, wong wis tok campuri pirang-pirang kok. Faharajana ilmu tu sapa kita hatta qadina sehingga teka sapa kita baladana ing negara kita fa kasarna nuli mecah sapa kita biatana ing sinagog kita sumanallah nuli nyiramake sapa kita manakana ing dalem panggonane biah yo ing mak tadi wa tahadna lan dadekake sapa kita ing biah masjidan ing masjid fanaten nuli undang-undang sapa kita fihi ing dalem biah yo fihi ing dalem masjid. Saiki wis masjid kok fi dalam masjid tadi biah sekarang sudah jadi masjid bil adzan kelawan adzan kala ngucap sapa Tolek bin Ali warrohibu tai pak rohib iku rajulun wong lanang mintoyin sanggeng suku Toyek warrohibu tawi pendetane jadi pendeta yang dulu mimpin di sinagog tersebut warrohibu tai pendetane iku rajulun wong lanang mintoyin sangking suku Toyek falama sama nulis banyak krungu sapa rohib al adzana ing adzan kala mengko ngucap sapa rohib dakwatu hakin ai huwa utawi adzan iku dakwatu hakin pengundang-undang bener sumastakbala nuli madhep sapa rohib talatan. Bismillahirrahmanirrahim. Bifathin fasukuni masilil ma'i min a'lal wadi. Berarti apa? Air terjun nggih berarti nggih. Masilul ma'i tempat mengalirnya air min a'lil wadi dari atasnya jurang. Wa aidzan man hadaro minal ardi. Atau cara kene ya apa? Celah di cepitan bumi. Pendeta Nemo ya mengakui ini memang panggilan hak. Mung mestine ya sangat napa nggih. Stres. Iki piye jamaahku kok entek ndak meleh berubah umane iki sinagog kok saiki meleh dadi masjid. Sumastakbalani madhep sapa rohib talatan ing apa mau sing awal mau banyu mili sangka puncake jurang apa mau berarti apa istilah air terjun ya. Bismillahirrahmanirrahim talatan ing air terjun mintala ina sanggeng air terjune kita falam naronuli belas ratu roh meneh sapa kita hu ing rohib baktu ing dalem sawise istakbala mungkin bunuh diri atau mungkin apa terus topo ning kono ya ora ngerti. Nah, tapi artinya itu adalah hari terakhir kami melihat pendeta kami bilang dakwatul hak. Tapi dia mengakui dakwatul hak. Cuma ora kuat terus mbah mlebu ning gone jurange ngono mati mbah apa. Ya memang kadang orang enggak kuat untuk ada perubahan drastis ngoten niku.
Nafsul kuburi iku ndudah utawa nduduk kubur wa tikhadhu artiha lan dadekake bumine kubur masjidan ing masjid. Ahbarona sapa Ibrahim bin Musa kalan sapa Ibrahim hadasana sapa Abdul Warisi ana bitayahi ana sini malikan lan sapa ana salama qatima ing dalan semansane rawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nazala mongko manggon sapa Rasul fi urdil Madinati ing dalam arah-arahe kota Madinah fi hayyin ing dalam perkampungan yukalu kang diucapaken lahu kedue hayyin apa Banu Amrin tedak turune Pak Amr bin Auf fa aku manuli manggon sapa Nabi mukim fa aku manuli manggon sapa Nabi. Makanya kalau ada istilah makom itu tempat bertempat tinggal, bukan dalam arti makom ki kuburan. Sama seperti di Tidar misalnya, di Gunung Tidar Salatiga Magelang ya, di Magelang sana ada makomnya Syekh Subagir, itu dalam arti makom pakai kop, bukan makam seperti bahasa Indonesia artinya kuburan. Ya kita ngono dikai patokan tapi ini kok mboten enten jasate. Dulu di sana Syekh Subagir bertempat tinggal sebentar untuk bermujahadah, beristighosah, ndungoni ben tanah Jawa ora serem, ora ndadekke mubalek saka Timur Tengah, para wali do mati. Terus akhirnya dianggap makom Syekh Subagir, tapi mboten dari makom kuburan niku mboten. Makom dalam arti petilasan, tempat itu pernah ditempati. Lah nek jenengan dugi mriku ziarah saged. Lah napa ngambil energi ini, teori energi ini kan mudah dipahami. Para wali, orang-orang yang dekat dengan Allah itu energi supranaturalnya besar. Ibarat magnet itu bukan magnet kecil tapi magnet yang sangat besar. Gampang. Magnet niku nak sing gedhe ketemu karo wesi, senajan wesi niku ora magnet, magnete tinggal lunga, wesine wis dadi magnet. Teorine gampang. Paku itu bukan magnet, tapi ketika nempel dengan magnet, maka meskipun magnetnya sudah pergi, pakunya masih bermagnet. Ya sami, karena beliau itu orang yang punya energi yang kuat, energi yang besar, meskipun beliau sudah enggak di situ lagi, tapi tempat tinggal beliau, tempat mujadah beliau pasti masih menyisakan magnet energi yang luar biasa. Tapi cara misalnya sampean sing ahli supranatural mesti iso ngrasake energinya luar biasa, tapi enggak ada jasadnya. Nah, itu jenenge makom dalam arti akoma, bertempat tinggal. Faqama nuli mukim to manggon sapa Nabi fihim ing dalem Banu Amr arba'a asarata ing dalem 14 apane lalatan wengine sumar salanuli ngirimake sapa Nabi ila malain maring kelompok luhur min Bani Najari sanggeng Bani Najar. Fajaune padha teka sapa mala mutaqallidi suyufihim hale wong kang padha ngalungake pira-pira pedange malak. Kaani kaya sedune ingsun iku angduru ningali sapa ingsun la Rasulillah maring Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam ala rahilati ing atase kendarane Rasul wa Abu Bakrin utawi Abu Bakar Abu Bakrin utawi Abu Bakar iku radifuhu mboten radifahu iku radifuhu wong kang bonceng Nabi. Wa malaun utawi kelompok luhur orang-orang terhormat min Bani Najari sangking Bani Najar iku haulahu ing dalem kiwatengene Nabi hatta alqa singgo nibakake sapa Nabi bivina ya Abi Ayyub ing dalem pekarangane Abi Ayyub mesti memilih karena Bani Najar ini tentukan mana ini yang mau dibuat masjid. Akhirnya yang dipilih adalah miliknya Abi Ayyub. Wa kana ana sapa Nabi ku salat sapa Nabi haisu adrokat ing dalem tinggon nemu ing Nabi apa salatu salat. Fa yusolin salat sapa Nabi fi marabi dilhonami ing dalem kandange wedhus. Tapi yo terus wah iki sunah Nabi lho salate ning kandang wedhus ngono yo ora ngono kuwi.
Jaman kuwi mergo pancen urung ana masjid, ya pas delalah ning kono ana kandang wedhus ya gawe salate ning kono. Tuma marun perintah sapa nabi bil masjid iklan bangun masjid, farsalan ngirim mangke sapa nabi ila malain maring kelompok luhur atau tokoh-tokoh terhormat min Bani Najjar saking Bani Najjar fajan padha teka sapa malak faqalan dawuh sapa nabi ya Bani Najjar saminu padha ngreganana sapa sira kabeh ni ingsun biha itikum kelawan perkebunanmu kabeh hadza iki haid. Ayo ini tanahnya minta dihargai berapa ini, mau saya dirikan masjid. Kalau padha ngucap sapa malak wa demi Allah lan atlubu ora nyupri sapa kita samanahu ing regane haid yang Nabi gratis untuk jenengan gratis, untuk masjid gratis. Illa ilallahi kejaba golek ridhone Allah azza wa jalla. Kolong sapa anasan wa kana fihi kowe ing dalem haid apa kuburul musyrikin pira-pira kuburane wa musyrikin bakana telan ana fihi iku ing dalem haid apa kharibun petilasane omah ngertos kharibun cara mbiyen niku ya rumah-rumah bekas yang sudah pada puing-puingnya gitu. Wa kana lan ana fi iku ing dalem haid apa nahlun perkebunan kurma fa amarun perintah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bikuburil musyrikin kelawan kuburane wong musyrikin fanu bisat lidin dudah apa kubur didudah terus dipindahke ke tempat yang lain. Bekas kuburan dibongkari semua karena ada kuburannya, meskipun itu kuburannya orang musyrik. Terus jangan terus kita perlakukan semena-mena, kita perlakukan tidak manusiawi. Orang musyrik pun juga manusia. Itu bukan kucing, bukan anjing, bukan babi. Jadi meskipun dia orang musyrik, kalau kuburannya itu tempat tersebut mau kita pakai, ya kita bongkar, kita pindahkan ke tempat yang lebih layak. Ini mengajarkan kepada kita ya. Nggih. Wa kana ana fi ing dalem fanu bisat nuliden dudah apa kubur wabil nahlil lan perkebunan kurma fakutiat nuliden ketok apa nahal wabil khorbilan kelawan petilasane omah fasuwiyat nuliden rataake apa khorb fasofu nuli padha barisake ton jejer-jejerake sapa sahabat anahla ing wit kurma kiblatal masjid ing dalem arah-arahe masjid wajah alulan padha ndadekake sapa ashab idzatataihi Bismillahirrahmanirrahim idzatataihi ay khosabatani min janibaihi Bismillahirrahmanirrahim wajah alulan padha ndadekake sahabat idzataini ing kayu glugu loro lorone masjid al hijarota ing watu. Oh berarti apa nggih berarti ini maksudnya berarti pripun bikasri wa idzatul babi khosabata min janibahi berarti carane kayune dideke kaya kusen berarti nggih aludatan iki berarti kusenan kanan kiri terus dicepiti watu ben boten glempang ngaten. Cara misalnya iki berarti istilah apa? Watu niki cara mriki biyen apa Pak Haji Musli? Ompak nggih istilahnya nggih. Nah, ompak, tapi mboten ompak-ompakan lho. Nek ompak-ompakan iki wong kurang ajar. Ompak istilah leres nggih istilah ompak nggih. Dadi cagak ben kuwi mengko ngisore ora dipangan rayap utawa ben ora ambles ngisore dikai ompak. Nah, ngoten. Lan kuwi aja ompak-ompakan. Ompak-ompakan kuwi atos kaya ompak ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Wa jalan dadekake sapa sahabat idzatataihi ing kayu lorone masjid al hijarata ing watu basane ndeke gawe ompak. Nah sampean paham nggih gawe ompak. Wa ja'alulan tumandang sapa sahabat iku yang kuluna padha mindhahake sapa sahabat as-sokhra ing watu gedhe. Wa hum halih utawi sahabat iku yartajizuna padha nglagoake baharajas sapa sahabat wa Rasulullah utawi wa Rasulullah alaihi utawi Gusti Rasul iku mahum dalam sartane sahabat wa alaihi utawi sahabat iku yakulan padha ngucap sapa sahabat Allahumma la khaira illa khairul akhirah
fansuril ansara wal muhajira. Allahumma la khaira illa khairul akhirah fansuril ansara wal muhajira. Dadi mesti kerja ambek nyanyi-nyanyi ngono kan enak. Dadi iso neh nek ana wong rokan mbek do nyanyi-nyanyi tokno wis luwih ben semangat. Apa meneh ambek sidian delok saka dhuwur noe tambah semangat lho. Allahumma ya Allah Gusti la khairan arana kebagusan iku maujud illa khairul akhirati kejaba kebagusan akhirah fangsuril ansara wal muhajirah fangsur mongko mitulungan sapa tuan ansara ing para sahabat ansor wal muhajirah lan sahabat muhajirin annahyu wallahu alam bisawab wal khata. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril dzati wa sirri sarifis saril asma'i wa sifat wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tatwa bi'ana ta'ana wa ta'una ya man adrada syan ya kulun fayagun. Allahumma anzilir rahmata wal manfaata wal barakata wa taufiqa wal hidayata wa tifatan jamil balayat wa ziyadata fil ulumi wal rizqi wal banin wal banat fa hakadha ma sita lamang qasata. Taqabbal dana ya rabbal alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Aku qali hadza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu Muhammad